Gondo arum cahyane anganguwung cunduk kembang menur kalung sekar melati bregas kaya pinulas pindha golek kencana tembene kang hamulat temah lara asmara. Pancen wong Jawa iki kebak pesemon kok ya Dik ya. Oleh gandrung, oleh apa jenenge? Nyawang kahanan iki terus disemu-semu diramu-ramu dadi gendhingi apik dirasake. Kaya Asmaradana iki mau ladrang sak ladrang iki mau. Arepe iki lak ya nggih nyandra wong joget kira-kira. Soale gondo arum cahyane anganguwung. Gondo arum ambune wangi, cahyane kaya pelangi, kuwung pelangi. Cunduk kembang menur, cunduke kembang menur. Kalung sekar melati, kalunge kembang melati. Kira-kira wong Gambyong kira-kira ya. Bergas kaya pinulas pindha golek kencana. Pindha golek kencana. Kaya golek emas. Golek iki tegese kaya wayang golek ngono kuwi. Tari golek ya. Tari golek ya ono, golekan. Anu cara yuja. Solo ya ono. Solo duwe yuja duwe. Pindha golek kencana tembene kang hamulat sapa wae sing delok temah lara asmara. Temah lara asmara, temah gandrung-gandrung kapirangu. Apa gur sak arep gombali wong wedok upama utawa nyandra wong joget ngono kok disemu diramu tembunge bareng apik tenan. Bedane wong biyen karo wong saiki ngono kuwi. Dadi ora mloho, aku tresno kowe ngono gak. Lah diramu dadi gendhing. Tur gendhinge iki sastrane ya rutut ora muni. Ora muni aku tresno ngono gak, mesti diramu. Piye ben wong wedok iki mau kesengsem karo sing apa? Cara Jawane nggombali ngono. Apik, apik. Pasemon. Pasemon. Mula terus enek istilah adu semu barang ngene iki kira-kira ya. Tuwa saka pemikiran-pemikiran wong Jawa terdahulu mesti. Jos